Enggak naik toh, Siti. Toh, enggak Siti sih. Hei. Hei, kan di ngajak ini. Mundur apa anu toh? Sana. Thank you.
Wong mburi jalur kanan kowe lurus sampe marake mumet to. Thank you.
kono karo geseri bae lemek no kok. Dapat tuh bisa ate. Karo templasane loro tujuh kok kango. Koyone nyong ben iki. Kanalmu wis dobelan tali. Yo mau dilemeke kae. Kalau dapat kono ngono. Wong iso seneng tali iki kok. Hey.